jam-jam kene ngopi so. Mbah, Anak apa? mene jeko Alhamdulillah. Kabar? ngopi. Alane. Kasih ngendi? Sing Mahmud warung Madura. Kan ke waring Mahmud. Iya. Anak apa? Ki anak Isra. Iya terus. Tapi cuacanya mak udan. Ketongane apa, Mbah? Oh, dong sing panuden. Iya. Kita gampang nemen asli. Apa? Kon nggawa sapu wadah, Iya. didadegena, Iya. bawang mengkrek. Terus Oleh mantrane kuwi ora gampang. apa mantranya? Mantrane hung oh lintang-lintang wengi. Ya. Rembulan konen nyumerteke cahayane kang gumilang ana ing latarku supaya pada gumebyar ing tengah jagat. Lintange gemebyar, bulane padang. Wis laka sing pasti ora udan. Ayo disilak Pasti, Mbah. pasti. Oke, Mbah. Buktine miki. Ya kowe ditongokna Mbah yo, Mbah Imam arane.